Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Nanti. Oke guys, kak Iki ya udah. Iki jangan apa jenenge? Iki arep neng pom apa ngumpul melok Pak Gogot. Bunga terus melok Pak Gogot ya Allah. Isu-isu kenanya sendiri. Gimana aku ki mbah-mbah terus aku melok sendiri. Kalau nggak sih nih guys ini bekas jerawat guys, terus tadi ini ya bekas jerawat gitu kayak ada anginnya sejuk ya pak. Mereka naik loh wes apa jenenge kayak nganu kayak pari ya Allah guys, wes manut aja beb kak cocok. Kalau mau gabut guys main nyapu mbak karek terus tak pendari guys karek kurang selimut itu terus aku melak bobot umpak nasi iya wes ada Pak Gogot lah nek sebelum ini kentaan bensin apa ya pak. Zain, tunggu ibu di sini. Guys, enak guys susu anginnya sejuk ini. Tapi panas. Ancan panas kok ya Sen. Sen yurung mandi ya Sen. Tuh. Waduh ayo guys, rong mandi. Asin rong mandi, waduh aku rong mandi. Nyapo kok bisa pindah barang nyapo ini lampu merah guys, lampu merah wis lampu hijau pak ya. Ini tanggal 25 Desember hari Natal itu kondisi ini gak anu ya biasa guys, gak rame dalane koyo aki guys. Tapi kamera rame ya guys, kamera rame habis itu rame guys. Itu ada langge nampak guys ya aku ning kene wis tukok ning kene tukok iki aku tukok nanti sen ki yo wis telur puyuh ibu YouTubers pentol galak ki guys ning kene sese wangi ya guys wis sarapan nggak mau cek pengen pentol ini pengen pentol ini jenisnya pentol galak guys neng terminal terminal neng di pom bensin mau tahu ini nggak mau tahu guys ini piro pak telur mana telur piro apa? Jok puyuh mau piro? 2000. Murah ya? 2003 guys. Walah, ini sedikit enak ini. 13 nganu. Mulai tak oke sampai sini. Mulai tak nih after. Apa dibangun guys? Dibangun koperasi desa. Tidur tak ketokno ya Allah, tak kira emang dibangun itu guys apa jenenge koperasi desa ning ngarepe Selokapat guys. Kan yang tiap desa itu cetoke soalnya ning desa Menung ki yo enek guys ning tengah kata niku.
Terus ning kentong itu yo jangan kopdes. Operasi desa jadi apa jenis? Oh ya, menurut Alfamart ya guys ya. Kopdes itu ternyata semua ada di situ. Sepur lewat iki wis teko stasiun. Kereta lewat Zen. Bu dek sering numpak kereta Zen. Zen. Apa sih kuwi sih? Ibu dek sering numpak kereta Ya wis tahu. di Surabaya. Mancang. Ya guys, cek macet kae. Wis Pak, gak macet pesan. Yo sampai teko Lapter guys. Mana jepu? Puter balik. Apa? Bisa Pak, buat teko Lapter ki belok kiri. Belok kiri mesti akeh wong. Lah. Belok kiri. Gak murah ya. Boy, lagi libur kan Pak? Pasti gak buka lah. Buka lah malah rame. Malah rame dah. Zainuddin Iya. seneng apa enggak? Halo. Seneng apa enggak? Ijo. Tanya si ibu benan. Nganggo sepatu. Jogging biasa lah wong. Iya loh, jogging nganggo sepatu loh. Guys. Sepatu ya boleh. Iki wis padha pepari. Sapa? Nggih. Ora. Ora apa iki? Bantulah. Duh. Ki arepe panen Pak iki. Ya guys ya. Masa jek suwe? Mario gak di sawah cah. Gak mudeng. Ya ambil lagi. Gak mudeng guys, gak di sawah. Wah, ngene lho, awan iki sejuk nak akeh. Duh. Nah, ini nggak video mbak iki paling. Nggak video isik guys. Tren mbak e. Ya tren. Terus ki ana omah-omah iki guys. Ki omah apa Pak? Mes to. Masih Oh, mes guys. bener. Heeh. Kereta. Di mana ada pesawat bus ke sini? Iya. Ada pesawat. Pesawat. Tak kira ya tutup guys, soalnya hari libur turneh Natal, ternyata bandaranya buka kayak guys. Tuh kan. Bandaranya buka. Iki wis curah pokoknya itu lagi. Rame wong sepedaan. Iya. Rame wong. Ini kayak tutik ya. Mobil ambulan. Terus diluungkan si arepe nyampe bandara. Antri apa ya? Andre kareh Pak. Terpantau ya sepi ya guys. Iya. Masa antri iki? Dudu kok iso sepi guys. Biasanya kan mau jogging ya Pak. Ya wis kawanan iki sudah boleh. Guys. Kok ngono? Biasa ya, ke jam pire Pak? Kawanan iki. Mereka sampai bersih-bersih. Iya, puter. Iya ya, joggingnya panasan aja ya main iki guys.
Harus pakai mobil loh, Pak. Hah? Harus buat pakai. Larang ya. Kowe gak pengen foto-foto saya. Yes, kayak ki anakku karo bojoku kayak mbah HP nanti kayak. Ini gak sengaja mah dian guys, aku juga jarang metu. Kayak bersih-bersih guys. Ngapain Zen? Mana? Aku gak iso guys lewat kene. Gak iso. Pak Kakot yo anu guys. Yes, ya. Kenapa? Pak, kan lo wes. Mata brene lo, guys. Mana tak? Tiga rapi, ini videonya Pak. Asu, neng guys. Biar yang gini, guys. Wes. Wes. Sana di Pak, selalu musir. Yo, cai. Andre siap apa karek anu kok. Wes kini gini kan Pak Fatino kali-kali kalau lagi guys. Dah. Gak iso menang isen ki gak iso menang. Delok. Heeh, lari-lari jogging wi jenenge. Pelan-pelan. Ayo asal Zen. Licin. Licin Zen. Ya Allah. Lari. Ya Gusti anakku guys, delok apa cahaya melayu kan tadi ke kono. Jadi aku yo melaku ya Pak ya. Tapi keluarga nih bermangan akeh. Dek delok ki ono wis kayak gak ngarah gelem meneng. Padahal ya berpanas sih guys. Aktif dek nih. Muter terus. Muter terus. Wes Pak kok awake kok gak penak aja gak penak kok. Ben keringetan. Ngawur ae. Ya ora gowo. Lha men bakal pentol gak tumbang. Gak ono ngombene kok ning kene nek preh. Gak ono. Ini markete ora ono apa-apa. Yo.